Ngeloloni cah iki. Cak. Wak. Kene. Dodene. Oh, lho samisanan iki lho. Toak wae ra. Mangkat. Stamina ya rada. Elek borongom iya ngono. Aku tanggal Dodene. 23 gore kaambar iku prei 24 selawe prei 26 27 bar iku wis Terus. prei terus. 23 prei. Nek 23 ngene K6. Ya kuwi ra iso. Ini wan. Iwang sapa? Kae. Buk rabuta iwang kok kaamel awet ora gek mange wange. Iki wong ora gek mau kok. Mak lho padha wae nek kono iku. Wete ra. Nggone kaam nek